Kajawi dipun betahaken ing salebeting negari, tanaman gaharu ugi gadah kalodangan ekspor ingkang inggil. Nguningani kahanan ingkang mekaten menika, nanem gaharu gadah pangajeng-ajeng ingkang sae. Kados mekaten menika tanaman gaharu ingkang dipun tanem dening saweneh warga saking padusan ndukuh Purwoharjo Sami Galuh Kulon Progo. Witipun sampun katingal inggil lan tuwi pun subur. Gaharu mujudaken salah setunggaling jenis tanaman ingkang ngandhut resin ingkang mirunggan, ingkang dipun ginakaken ing industri wangi-wangian dalaran gadha gondo ingkang arum. Resin menika dipun hasilaken dening wit ingkang tatu kanthi alami menapa dening dipun tambal kanthi campur tanganipun manungsa. Sakmenika setunggal kilo resin saking kajeng gaharu ngancik 50an rupiah. sawetawis kajengipun saben kilonipun dipun kertaji 100 enggo gangsa Rp100.000 saben kilonipun gumantung kalian bobot kesainaning galihipun. Emanipun sinaosa gadah bobot ekonomi ingkang inggil, kanyata dereng kathah warganing masyarakat ingkang nindakaken budidaya taneman menika. Nanam gaharu menika kalebet gampil, boten betahaken pangrimatan ingkang mirunggan. Ingkang mirungga ning salebeting nindakaken usaha budidaya tanaman menika namung kedah ginakaken rabuk organik. Jalaran menawi ginakaken rabuk kimia, badhe mangaribawani tumra babet kesainananipun resin ingkang dipun asilaken. Cara tanaman meniko ginakaken winipun. Tanaman gaharu menika sampun saged panen saksamene umur sekedhikipun 7 tahun, kanthi nyuntik inokulan ing perangan wit supados ngedalaken resin. Tanaman menika cocok dipuntanem ing dataran andap ingkang hawanipun bentar, ewas sematan ugi saged tuwuh ing dataran inggil.